romantis luar biasa lo, kue. Kue luar biasa lo romantis. Luar biasa lo susu. Dek angkor nok no dek. Lo kue. Dan romantis kita. Nyapa toh? Bahasa iki kok wegah. Ya ora tak kuwi. Wae. Wae. Biyen mulo. Aku lah wes. Semoga tak pernah sosok kemeresek menurut baik. Gombal lah menebane di gombal. Lah kok nyisih ngono toh? Yeah.
Ya, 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 ya
orang yang gak tisu ya orang yang gak aku pilek gak umbelku teko kono maler teko kene tak sentruk nih beler teko lambe kene arep dilaki posisi aku nyakot ganongan mana tak seru si jendruk tandang kira umbel siso kira ganong ganong tisu lah ya piye ganongan piye neng wae tisu iya lho iya jenenge wong pilek kok piye neh ayo ngono iki luar biasa lho nggih oh. Paling ndak ada orang lah mengecewakan masyarakat kene oh. Dalam rangka anu napa bersih desa nggih mbah dukuan curang walah luar biasa wong Jawa sing ora lali jawane iki nggih masyarakat mriki iki masyarakat apa suroan apa? Suronan ini kira apa ini? Ya apa? Mereokan ini ini kocok ini gak tau nah yang maksudku ini ini reokan dalam rangka apa? Ini mau acara reokan iya maksudnya ada lagi di timbali atau dino ini anaknya siapa tuh ngakek-ngakek ini? Ada-ada dino dikon rene iki dak memperingati suronan. Kok batek ae suwo. Lah suwo iki wingi dino iki mah ya reokan. Pocot. Ora kok ngono kowe iki nek dijak omong angel men iki nyapa to rene aja ngedoh ae. Nah ngono sing bener. Lah iki yo molor. Lah ketoke lambemu kurang dijedoti kok nek dijak omong angel eram. Balurae wonge butek sarang. Luar biasa. Iku wonge ado iki. Pundi? Lha kok ngene iki sing ngendi wong? Sing ngendi? Ngene iki wong kenek kabeh kok iso wong pengke dhewe ora ro lho. Kok kae wong iki? Berapa sih kadul wae? Iya. Ora berapa maksudnya sandinge berwasan mau. Luar biasa. Ya. Oh my god tak delok iki tingkat nggih. Kowe rada rene aja mirih-mirih. Nah, ngono. Oh my tingkat. Ya. Luar biasa omae ombo. Yo. Mangane apa ki enek jeruk. Luar biasa. Yo. Tapi nyuwun sewu niki kula kok mboten ngepik-ngepik rencang kula. Yo. Nek omae Mbah Lurah ngene pedot karo omae Pugi. Oh pedot cegah Mbah Lurah piro? Lah iya to. Niki temane joglo rumahe. Iya, wong sugih iki. Heeh. Cagake tengah ki nek wolu yo nggon. Wolu. Lurah iki apa wolu? Pedot-pedot Mbah Lurah iki. Mbah Lurah ada apa-apa? Sisih kiwa ning gone apa ki emperan pinggir kae papat. Lah papat ki apa? Sing tengen nggonmu pira 16? 18. Lho, 18 kae. 18. Lah kok ora padha karo sing kiwa nyapa to? Lah aku mayek rene. Kowe iki karepmu dhewe omah mayek kok bangga-banggane. Oleh Mbah Lurah. Heeh. Ngarep ati jajare teng rusuh. Heeh. Beras, gatek. Tengah. Tengah gula. Gula buri deh kok apa? Kumbalah kok orang kok berubah-ubah ngurusi masyarakat ini orang kok berubah-ubah ayo kumbalahnya mumbrus didongaknya paling enggak nge jokowin di masyarakat ini nge mugi-mugi kagem masyarakat mereka sehat selalu rezekine lancar terus dadoso deso sing paling tuladan kalian Mbah Lurah mugi-mugi dados pemimpin ingkang bijaksana saged nuntun masyarakat ini nuntun masyarakat ini lumpuh dituntun ini kocok kan maksudnya ngene lho tak omongi lah Mbah Lurah nuntun masyarakat ini degian ora kok ngono nek masyarakat ini belok ngiwo kuwi dituntun dibenerne ning jalur sing ngati oh kira masyarakat ini kira wae yo kowe iki angel nek dijak omongan. Kali tuntun. Ya maksud iki dituntun jalan kebenaran ngono lho kowe iki. Oh, jalan wong iki dituntun. Aku cegah aku omong karo kowe jajal dongakne ngono. Aku kudu bandil. Kowe tak apa lugu ae tamblen. Wah, pundi ya. Wes, tunggu aku sisi kanggo masyarakat itu. Heeh. Beringinan. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Sing
ngurung rabi ya ndang rabi. Sing lara ya ndang mari penyakite. Sing ora mari-mari yo ndang mari pokoke. Nyampek kelar omongan we ora bayaran. Ora tetep umpak. Amin. Nuntun masyarakat e. Iki genti imam iki ndongane. Iki buyu apa untuk gempel. Ijo ngono kowe iki kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang lah yo. Disaminan. Amin. Sukses. Lancar. Amin. Iki ki omong apa kademen jan. Assalamualaikum. Kowe kira ngucapne iki yo arep balu rayo sing sigra, kan, sigra. Sikile begagak. Begagak iki cocok-cocok. Sik tangane ning kene. Waku. Kata-kata. Rene tak warai donga sing apik iki lho. Enek jadah. Kecepit gapit enak jada kecepit japit gapit gapit mbah lurah njaluk duit merenyes malah kok guyon pak guyon guyon kayak kecepuk ora popo. Ayo. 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 Nah. Disemangati. Apa lagi ya? Nyapa? Mana ono to? Eh? Mana ono? Goblok kahanan. Iya iya iya. Rontok. Tuku jadah neng pasar klewer. Tuku jadah pasar klewer. Ora usah nerok ni suara. Ora oleh. Ora oleh. Yo. Terok no tuku jadah ning pasar klewer. Tuku jadah ning pasar klewer. Mbah lurah kebacut ra nyawer. Mbah lurah. Ngejo telunyuran lho kowe. Bang, apa? Endi Mam ya? Mam. Eh, ngene. Kuwi nggih. Allah. Seniman ya, Mam. Siji, siji, siji gugu untuk duit. Apa nggih? Sempeting iso menghibur masyarakat yang balura ayam tentrem. Alala. Wis padha pahala masa duit. Pikir mburi. Ora. Nyapa? Lah iso gak tambah. Oh, satu siap. Bukan main-main lho nggih iki nggih. Kowe wis bayaran kok kowe sik. Kene, delok. Kene delok. Wo ganongan duwe kantong ya iki kok. Hei. Ganongan aku ora duwe kantong. Sesu, lek ganong aja kantong tok. Kene kok jahe tas gedhi. Kok menawa balung kok kaya jadah, gedhe goreng aneh. Ya iki dikon atraksi, atraksi sing semangat lho ya. Yuk. Ayo. Duh, rambutnya sama pacungu.
kowe aja nyepelekne Pak Goren lho. Ngapa? Pak Goren luar biasa kena nggih motivasi. Lah kok iso apa? Potongane Pang in Love. Yo. Lah timbangane kowe semiran biru delon kok iringan wis sikat WC. Yo apa ora? Mas kon aku. Lah nyapa? Waduh para lo. Heeh. Kok bohong ketek. Yo. Aku mbok jajal. Dijajal wong nggih. Iya. Luar biasa lo, kuwi. Kuwi luar biasa lo, Romantis. Luar biasa. Ora terima kasih li pinjal susu. Dek, aku konokno, Dek. Ono kuwi. Ben Romantis kita. Nyapa to? Basa iki kok wegah ki nyapa? Lah iki dukum, lah iki oman. Lho. Lah kok dukum ki nyapa? Iki gombal iki alami kok. Wah, kepelan kuwi. Orang lah ini berarti wis apile gedhi. Heh? Tuh. Loh, bravo. Iki wis tuwa pengalaman lho, Kak. Aku iki. Yo. Lah nek iki mesti seniore kuwi. Kudu padha karo iki yo. Iki padha yo. Nek ketone nek iki pendile mambu bako wis ani. Masa demenane wong tuwa-tuwa. Iki nek iki ketoke yo iki. Tapi nek sing iki rada alus, Mas. Kok iso? Alusan wong e pantane ndruwo. Ben iki nang alun-alun wis 5 jam lo gantian wong 6 pisan. Bakung-bakung Pakde. Nyapa nang alun-alun? Aku ya radong aku. Genggek to aku meper. Lambe. Nang alun-alun tengah wengi iki. Oh, ambrek tapi. Karep caci sing dino genggek. Floating. Nek aku rasah dansa-dansanan. Paling endak aku romantisku menyatakan lagu menyatakan cintaku dengan sebuah lagu sayang. Sayangku. Iki nek se. Dalam. Si romantis jadi cekel tau. Oh siap. Cekokno. Cekokno apa mbasa tak rangkulo antenane tuwer-tuwer-tuwer sing ndi? Antenanmu kuwi lho. Antenan sing ndi, Mas? Kuwi lho kok iso. Antenan. Ora tak delok menawa. Biasa iki. Iki apa ki? Luar biasa. Aku menyatakan lagu dengan lagu Inggris. Heeh, gimana? Kuwi apa ki beda karo wong-wong? Heeh. Wong-wong paling lagune Jawa. Heeh, sampean apa, Mas? Nah, aku lagu Inggris lho. Heeh, piye? Judule Why Wait. Why Wait. Why Wait apa putih ngono kuwi? Iki ora sah kok tabui. Lagu Inggris kowe pedot. Rungokno iki.
Si tenanan ya. Rai, Rai, mu. Rai, Rai, mu. Si to. Yo kalau tak kui. Rai, Rai. Biyen mula aku lak wes kok. Oke, desa, kucai. Wiwet, wiwet apa? Wengki rungok nasik mengurung sampai kok iso. Wai, wai, biyen mula aku lak wes kondol. Berasa kres apa? Lah nyapa kok iso? Lapa? Wih. Terus ya kiki wong Inggris ngurusi Joko Melarat. Joko. Sing iki. Wih. Sopo ra? Lagu Eropa. Eropa, siap. Rono. Belum gol. Iki ceritane. Iki ceritane Joko lah, Joko. Nek iki kursi nek palange. Sesuk nek iki mbok lewat sisihe. Tumen wong wedok kene. Baleni sisihe sing. Ora ngono baleni kok iso. Ya baleni sisihe. Lah sing apik lantik cantik ngono kuwi. Lagune iki mesake. Ya Allah. Mas Pongge. Niki pedangmu tuh naik setruk nih. Pakai jangan ya. Nggak kayak kayak mau jatuh. Ya, kocok kalah budek kocok nih. Baru alam nih. Woi langsung banci woi. Orang ini harap saya harap terus nih umbah-umbahan nggak. Ibu. Mikiran loro dong. Ya boh. Mikiran loro. Nanti. Gawi motor. Ini apa dong dia lagi? Kok nyanyi rasa jegok ngono. Gundel gundel. Temen aku ngemutan. Oh, oh, oh. Joko tike rapi panci. Thank you.
Jaluk tombol nopo mbah? Kalurah. Niki. Tak kon nyucup punya jariku kuwi. Ma, masa lurah iki? Lurah apa takir? Lu masa lurah ganteng lo ga? Pahit. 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 Kau tahu nili iki tuh pahit? Muni pahit. Kita nambian lo tak formalin. Mas, penena. Alah Gusti, alah pangeran. Susu mencolot metu ki lah. Lah iya, susu mung tak perso kok meresek ngono rubahe gombal lah menebane di kudu kabeh. Nah, penena. Lah kok nyisih ngono to? Kepisah kuwi lho kok iso. Kok tumor Mas. Pengirae tak jelas nek gawe susu aja kenceng-kenceng. Heeh. Lawi susu dadi papat. Ngendi? Bunuh pangeran. Oke, sampun sonten. Ayo dilanjut. Dilanjut ya, ganti dadak.